api kaya apa, pantes kaya apa, lek gak metu duite males aras-arasan nglakoni. Masih welek saru lek ana duwike ya dilakoni. Lah nek nunggoni bapake sing lara ambek nunggoni juragane sing lara iki yo milih nunggoni juragane, mergo nek nunggoni juragane metu duwike, lek nunggoni bapake metu ababe. Malah bapake dituturi kok, sabar Pak, sabar. Jere bapake, bapake luwar nemen to, Jong, Jong, dimpet. Kaya ora kulino ngempet, ben dina wis ngempet. Sing ngoten niku pancen zaman akhir, uang karo duit iku larang duit. Petuk uang karo petuk duit seneng petuk duit. Sampai enek wong wedok ditinggal lunga bojone nang Malaysia. Ngono ku ditakoki tanggane, "Nduk, sampean ki wis suwe nduk ditinggal bojo?" "Ya suwe, Mbak." Ya wis ana 3 taun, ngono ku sampean nek sedih nduk ora petuk bojo. Ya ora, Mbak, wong kirimane teko terus kok. Dadi ngoten. Kanjeng Nabi biyen nate dawuh memprediksi, kula ya ora ndak percaya kawitane kok ana hadis saya kunu adzalla min syatihi. Suk zaman akhir uang iku regane luweh murah timbang wedhus. Larang wedhus karo wonge. Tapi sakniki nyatane pun kenyataan. Kelangan barang karo kelangan uang iku sedih kelangan barang. Ten desa-desa niku Bu, duwe anak wayah maghrib durung mulih isek bal-balan. Ngono ku gak atek goleki yo. Tapi nek wayah maghrib pitik ijek bal-balan, bingung nek goleki. Pancen ngoten. Nemok uang karo nemok barang, ya seneng nemok barang. Jenengan misale mlaku-mlaku, terus nemok wedhus keleleran pinggir dalan, ambek jenengan mlaku-mlaku nemok uang keleleran pinggir dalan, ngono seneng nemok ndi, Bu? Seneng nemok wedhus, ingon-ingon uang karo ingon-ingon wedhus ya seneng ingon-ingon. Ingon-ingon wedhus sih cetha badine. Setengah tahun ngono wis ketok badine. Pancen ngoten zaman akhir. Nek donya dipentingno akhirat ora patek. Ibu-ibu niku nek nglakoni donya ate nang pasar, ape buwuh, resepsi, suruhan, macake wayu, nganggo klambi sing apik, isik nganggo parfum, jes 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 metu omahe bel bel bel. Iku donya. Tapi nek ape nglakoni akhirat, salat rukuh sing dinggo ki putih gak putih, coklat gak coklat. Mangka. Ngantek rok sing dinggo rangkepan ku lekrek. Mulai ngisor polok sampai tembus Sidratul Muntaha. Iku sik dinggo salat. Klambi ku duwe 27, tapi rukuh ya mek situk iku tok. Wong lanang ya setel nang pasar, kondangan, celana apik, klambi apik, sarung apik, kopiah apik sing dinggo. Tapi nek salat kadang sarung wis tingkat 17 ngepir turut dalan son tulun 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 digojloki tanggane lek tuku sogun kok gak mesisan to lek sapa lek iku seko ketok mbok nggo kopiah yang ngono budal jumatan iki kopiah sampai wis gak nok pojokane rupane abang beranang bludrune entek masak diwasi kok dodoan wonge urung guyu ketune wis meringis dhisik. Pancen ngoten kula jenenganku. Rokok urusan donya, wong lanang-lanangku gak eman kok. Sedina sak bungkus 10.000. Iso ya gak abot ya gak eman. Berarti nek sak wulan ketemu 300.000. Iki donya. Sak wulan 300.000. Akhirat seminggu pisan budal Jumatan ngiseni kotak amal nang masjid. Kelutik 1.000. Sak wulan ping 4 berarti ketemu 4.000. Donya 300.000, akhirate mek 4.000. Wong lanang-lanang iki budal Jumatan ngono ku ya, tok masjid, kotak amal liwat. Yen rogoh sak pancen luman-luman. Bareng diodos metu duit mawaran gambar Soekarno Hatta, lebokno neh. Minggir, sing tak maksud dudu kowe. Diodos neh metu duit biru gambar Jenderal Sudirman, lebokno neh, nyingkreh dudu jatahmu. Pokok dipilihno duit sing paling ruju dhewe. Petuk 1000 mentolong greyangi sing 500. Ana maning budal Jumatan nganggo baju takwa. Sak tengen, sak loro kiwa tengen, sak tengen diseni dhuwit 10.000, sak kiwa diseni dhuwit 1000. Mergo rencanane mari Jumatan ape mampir nang warung ngopi. Bareng tok masjid sila kotak amal liwat ngantuk geragapan rogo sak ngawur lebokno kotak. Mari Jumatan nang warung kopi diombe entek ape mulih mbayari dhuwit diodo seret. Astagfirullahaladzim. Iki mergo apa?
kliru sing 10.000 mlebu kotak. Ngono ku lek getuni 3 dina gak wis-wis. Allah ya Karim. Jenengan ditimbali karo bupati kon moro jam 8, jam 6 wis ngenteni. Iku sing nyeluk bupati. Saiki diceluk Gusti Allah. Duhur 11:30. Morone jam piro? Masya Allah. Ibu-ibu diceluk Pak Lurah hati dikei sembako cerikal gagenan moro. Diceluk Gusti Allah apa dikei ganjaran sing gede? Allahu Akbar, Allahu Akbar, melungker. Ngono kok ngaku seneng Gusti Allah, padahal wong iku nek seneng Allah. Alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Ketika mendengar disebut asma Allah gemetar saking senenge. Ya kaya bocah nom-noman nek seneng karo cewek, diceluk tok seneng. Ana bocah lanang nang kepencut karo bocah wedok, ada sing wedok pancen bocah ya wireng. Oh, selera wong wedok ireng kok aja disalahno selera. Saking senenge Bu, dicelok tok lho, Mas-mas, ndrodok atine. Soale sing nyeluk duduk sembarang wong, sing nyeluk wong sing disenengi. Wong iku nek seneng nang Allah, krungu azan ndrodok. Mergo azan iku timbalane Gusti. Contoh wong Mekah, wong Madinah nyoto nek wonge seneng Allah. Mriko niku kathek wis azan Bu, masyaallah. Saenenge warung toko dodol apa kukut kabeh. Dadi angger masjid wis Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ngene ku kabeh wong dodol tutup kukut. Ngempit sajadah jerantal budal jamaah. Ate wayah azan iki buka dodolan, diobrak-abrik karo polisi. Di polisi nang Mekah ku ngurusi wong ra jamaah. Nek polisi nang Tuban kan ngurusi wong kopek. Bedane ngono. Apa maneh azan wis ate rampung? Hayya 'alal falah. Niki azan Mekah Bu. Kula saged nirokno, soalnya kula nate suwe urip ten mriko, ngaos ten mriko. Mboten pamer Bapak Ibu, kula niki senajan tasik nem, kula nglakoni haji niku sampun ping pisan. Kok diguyu to? Pisan ya hitungan kok. Ping pindho rencanane niki nembe nglebetaken, nembe kelompok-kelompok. Dadi engko oleh kok kene ngono ya tak kelompokno. Makanya panitia ngerti ya ben gelis ngelumpuk piye carane. Wong Mekah ni ade-ade wis ngono azan, jerantal kuatir kari. Ya persis bapak-bapak anggar katek masjid wis Allahu Allahu Akbar ya jerantal ne warung. Wong kula jenengan ki nek nglakoni donya betah suwe tapi nek akhirat ora pati kerasan. Ngene iki ngaji lagek 40 menit ya wis sembujung. Sendek lu leyeh-leyeh jajal nek ngrasani tangga wong wedok-wedok niku 5 menit wis oleh wong 7. Ana wong duwe gawe melu landang ngulek bumbu durung lembut iki tanggane sing lembut wis 17. Wong lanang gak ngono maca Quran tadarusan 10 menit geger diongkak-ongkek perkara kesel. Nang warung kopi sak cingkir rokok rong glintir jam-jaman ya betah apa maneh sing tunggu warung ayu nang warung iso tumaknina nang khausyu ora pokro kula jenengan ana acara bareng siji pengajian siji orkes niki lek ten Bojonegoro pengajiane ora payu orkese sing rame siji karo Tuban Tuban kota wali yo. Lek wong kene ya milih pengajiane sing ditinggal. Maksudnya ora diopeni. Lho niki rata kok. Termasuk sing nyekeli mik. Lho anggite sampean nek wis dadi kiai nang apik-apik ana.
Nek wis kiai nang salat iso khusuk khusuk ana pret. Pengen roh wonge aku. Aja kok trimo kiai Sayyidina Ali karramallahu wajhah niki poke wong salate khusuk. Nate dites Kanjeng Nabi kon khusuk rong rakaat gagal. Iku Sayyidina Ali. Apa maneh trimo Sayyidina Anwar? Sayyidina Taufik bareng ya setel kok. Kula niku nate dadi makmum Bu nggih, salat pas dadi makmum jamaah. Nang ngarep ana wong salat lambine putih tipis nganggo kaos rangkepan ana tulisane. Ngono ku ya mentolo tak waca. Padahal aku maca Fatihah wis karo merem-merem ben khusyuk. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bareng mripatku tak buka titik pelek ketok ngarepku. Lanjutkan. Ngono ku ya tak waca. Lho ngene iki sing kiai apa maneh sing rapatek kiai tambah nemen. Lho kabeh wong ngoten niki wis nas dawuh Quran bal tuksirunal hayatat dunya rata menungsa ku luwih kepencut luwih milih kenikmatan donya mboten purun angen-angen sing jero wal akhiratu khairu wa abqa akhirat iku luwih bagus akhirat iku luwih langgeng.